Puspurna Wadya boleh memilih Widodari Sekar kemunai Anggunya bersai madari sasaran gumi kurung parang was bandol romonya izin rasono kebareng ayat dong rawuh ingkang boten kawis ngangkat prasebat dunyane angin kandilat musik batin sang bapa ibu pamuji saking Gusti Allah ingkang Gusti Allah Subhanahu wa taala ugi ingkang mengku bumi kaki danyak nyai danyak Dewan Alas lan sak widute kasuni daya dayane aja nek gawe lampeng para wadyabala widodari sekar kemuning dunya wareng beksa sak sampunipun oncat saka bumi saka manjing ing wono satoto malih sak kalih manjane sansara agung ing wono ana pokok sing gumpohan ampak-ampak tidak beri rasa langsung arum gandane ambar arum ing sak guninggal sono ing kono sroko minangka rawuhe para parmanji ing badan lalu sinapat serbat ragate para wido wi sekal kemuning bagi sampai promo maju surang kamis dan sapi bawa tim jurukan bodoh sama kan dari bintang sampai di hayu kaki tinggal satu komando ngomong urungannya kesok rawuh kata itu
Yep.
para-para kadang ingkang boten kawisinal manjing satata ing badan luse ing ragane para widodari Sekar Kemuning. Nggih, monggo satata. Sawesaken. Nggih, mugi matur sembah nuwun kangge dulur-dulur saking Bayu Manunggal Karangmojo, matur sembah nuwun rawuhipun. Donga pangestu panjenengan tansah kawula antu-antu ing kemajengan Rangga Mustika taos panglipur. Dan malih monggo amin. Satata minangka sang Gurnadi bareng kono meratesaken para padyabala padha papane kalamun beda candrane malih sakalika sang bapa tanggap ing sasmita kiblat pat limon pantel pujaring para winasih
Iji sampun temurun, monggo Mbah. Babon kabeh. Lho. Kok teko-teko babon kabeh sing ndi sing babon? Apa? Sing ginu-ginu sing ndi? Ndi? Heeh. Daginge sempluk-sempluk. Ngopo? Aku kurban becek bocah. Ya aja nggo korban kaya ngono kok nggo korban to. Halo. Iki kenal. Kenal. Sopo? Mama Edito. Mama Edito. Lah Dito iki sapa? Anakku. Oh, sing ndi mamae? Wah, mana sing melinir. Bocah sing melis-melis. Kok mama Ediko iki kaya ngono beda karo omah. Lho. Lah kok terus ngono karo mama Ediko iki ngopo? Gumun yang weruh kok ngono ke. Gumune. Iki. Ora dibajek iki. Dadi umpama jenengan pirsa sing ngono, Heeh. kenis-kenis, Kenis-kenis. melinir, Wis ora kena diatasi. terus ngono. Lah kok ya ijo ngono itu ceritane. Gumun aku. Halo. Aja sembrono nek sing duwe. Lupa iki sing duwe. Ndi? Ramas. Lho tenan to. Ya manganmu sepiramu. Kok malah manganmu sepiro ki apane? Kita ngengkok-ngengkok. Ora ngono. Iki pratandane iki ayam tentrem. Dadi ledar ya dadi daging. Syukur Kandi Mirah. Oh, beda karo kowe. Mangan sepiro-piro kok entek ning. Oh, ngene iki saking prihatine we. Lho, prihatine gede. Walah. Dadi prihatin kok tak renek dipangan. Kok ndekne kok le prihatin jane ora nek sing dipangan. Ngopo? Sapa? Kae iki sing ndi? Tengah aja saja nih. Blekenek tiga warek. Lho, sing tengah blekenek tebo warek. Ngopo? Besi. Oh, aku ora wani-wani. Aku mundur aku ora wani-wani. Mama itu. Ngopo mama itu? Kok goreng iki ngopo? Kok yo jojok melu ngono nek. Mama Edito ki ora melintir ngono kowe. Bengkerok kok telo glanjangan kae kok. Kok iki melintir. Kok ning mengar-mengar kok ngene iki. Lho, anak apa ki sing ndi? Oleh iki ndak ora sanggo gamelan. Mbak nyanyi, Mbak. Nyanyi. Kenalan iki kenalan. Yo, Mau medeni. kenalan temenan. Lagi tunggale dewine nek iki, Cak. Tunggale dewine kaya apa? Ora mati aus. Aus. Berarti kaya gek Iya. Allah. Terong ngendi? Sing bandel. Terong ngendi? Sing bandel. Terong ngendi? Ya kowe malah nang terong to. Teren, Mas. Toh,
Kok ngapa kok terus larani? Segem bangun. Lho, lah sampean mau pas mau lho lagi metu ra anu kalungan terong. Kalungan terong. Endi? Apa kok terus? Lah di terongmu mau. Brazil apa sih? Kowe kan duwe terong apa ora? Ngerti, Mak? Heh. Apa sapa mama iso ngomong? Dito, nek dito Dito. Oh, bagus-bagus omongan. Oh. Wah, wah. guyu to. Begini apa? Kena cinta. Hus. Iki jijik kok. Lah, heeh. Cici guyu kuwi nek. Ora mergo cinta. Cinta. Bener. Lenak. Ngerti kowe, dalem. Juragane jawab kancene ya. Juragane gaplek. Sing kaya ngapa piyaine? Biasane ribu-ribu. Apane to sing ribu-ribu ki? Ribu-ribu apane? Rambute. Orek mone. Biasane ribu-ribu. Piyaine enek ora? Golek ana. Golek ana. Sing di. Tinggi. Hah? Oh, juragane gaplek ki piyaine? Sing kaya ngapa? Salah. Kowe iki ngapa? Sing di. Pira? Pira? Kosek ta? Ro. Pira? Ae ketoro. Sebab besi pira? Dodok kok kene laku dodok Menghormati. Sing sopan. Sing santun. Ayo. Wale induk. Ayo. Ayo gamre. Ayo gamre. Juragan gaplek. Lho, sing ribu-ribu ki piyaine kathah. Dadi kudu temata sing ndi to piyaine, ngono. Sik to, apa genah kuwi wong piyaine iki ku anu lho, ngadeg kudu. Pakai apal meneh ro iki. Jogona. Jabang ya. Sing marai apal kowe kebise apane? Sing. Simpluk. Simpluk Yo kita. Sing dinarani nek siji kurang nek loro buah kaya bener. Siji kurang loro gumoh. Pokoke nek loro nanti. Perut kowe iki wis atok. Parek. Waduh kok ora nyala-ala. Ora. Dhewe kok ala-ala kancane katut-katuke. Ayo. Nah. Iya. Nah. Bener iki. Nganti ora to. Oh. Sik. Jenenganmu kae ya mamake. Iki ya mamake. Mamake sampean iki piro? Hah? Mamake sampean iki piro? Rene. Nek ora wani iki riting aja manjer. Mangkel. Wani karo aku. Nek ora ki aja bengok-bengok. Wani karo aku. Ora benci iki, kok ora wani bengok iki lho. Oh iya, ya terusno. Ora ngapa ro? Iki lho terongmu nek. Arek apa? Kok terus arek dicaosi terong iki ngopo? Tegese ngopo? Sane Arep apa? ijoli terong. Heh,
gendang nganggo terong. Goyang karo terong. Endi? Terong sing kaya ngop. Dia enak yo, Mas. Oh. Lha itu terong wis pirut kok. Kuwi. Terus apa kok iki? Apa tak? Leng apa? Kok nggon leng lho. Leng apa? Pemangsa aku. Jujur radionan. Lah kok leng yo kan kok yo. Sapa? Sapa ayo? Nah. Yo. Londo. Kok injuk jenengan ngendi kok londo ki saka ngendi? Apane? Reku mane. Oh. Ayo, Mister. Hus. Kok terus mister? Mister ki tegese apa? Mister. Kok rungune, Mas. Oh. Ngucapi kudune ngerti tegese. Iya. Mbake meneh. Kok gek mamake sapa mau kae? Omahe Dito. Saya iki gawe dodol cempeng mugi. Dodol tepen nek mugi. Juragan. Oh, Kalau dipodoni. ejek cilik banget. Wah, Mesrakno. juragan tempat cilik. Awalnya Ngopo-ngopo. Biayane ngendi kok apa? bebe, piro? Sampeyan joget. Lagune kuda lumping. Kowe lagi dinehi mes-mes berbunga. Bunga kok mes-mes. Ya kono Dek, nganu apa? Kono. Apa kono? Mas. Mas, Gua ngerti iki. Wis gek santel kono kowe. ping Mas. Iki kancamu iki lho. Lah kene iki yo ribu-ribu. Kene ribu-ribu. Tuh. Kowe kan kurang lebuk. Ora to. Ora ku ngebuk. Pokor ora kowe. Waduh, lagi merico kan ego. Tiga. Kosek. Suara loro tak golekno. Merico. Golekno mrica iku ngopo? Main wedi. Sak anak-anake. Mamake Dito kan tuku mrica. Hus. Mamake Dito ki ora kagungan kok buku kok. Ora duwe. Puas, yakin nek. Iki sing cilik anake suarane. Kan cilik. Lho ku sing gedhe. Iya iki. Ora di, nyate kesane Kang. Pani sampean. Wani aku. Ora di. Aku wis geng. Jadi geng iki nek karo buku wani. Geng apa ta? Kowe geng apa? Oh, aku geng aku. Geng apa? Mama Dito. Ya wis, mbok beli sampun sarep to kan to? Kalau ping Mas. Apa? Nanti mau. Apa? Gua Dito. Kure kancamu lho. Endi kancane sing ndi? Ketemu ning Bogor. Weh. Lah ngapa? Anu apa iki? Di Mati dalane sambel nek. jalan sambet dene. Kalau terus dalan. Wah. Ora iya. Dalane sambel. Pokor ora kowe. Jane ora apa-apa. Ora abape. Ora apa-apa ning abape. Abape kaya ngopo? Pengen jajal. Pegah, kok kancamu kok. Mas Rumping. Lumping ki apa? Iya. Aja dibalik-balik to. Kuda lumping. Iya.
Mengge. Nek tunggale ora ana mau. Lagune kuda lumping. Mliling ndi? Ora nek tak karo jregene kae. Ku siji kuwi. Kowe ora njaluk aku. Lah diguluki nganti angin lho. Loh, lah papane oke. Iki apa sih? Dadi biayane tatang. Lha wis ora enek. Papane itu. Ora enek kok. Kok jenengan iki Isih iki ngawur. Tasih wis apa iki? Lah asmane sinten? Atrot. Lagi lagi. Ogah. Ora kok Anu nek Mas. ngopo? Ngaku Ya terus ngopo? Iku mangsaku. Kok rasa dijak iki sing gondrong. Sing gondrong rasa dijak. Sing gondrong. Berarti sing gondrong iki rasa dijak. Wani nek ketemu wong iki. Aku kok Ha. ora wani nek. Lah terus kok ora dijak ngopo sing gondrong? Kowe jane mangkel nek Mas. Sampeyan mangkel ora? Ngerti ora aku mangkel. Ngerti terus. Aku ngerti sampeyan iki mangkel. Ayo. Aku sing rambutnya gondrong. Sing kaya ngopo wong? Ayo kowe. Arep piye? Mangkel ora. Sampeyan mangkel ora? Buka bucet. Budek-budek. Ngomongi muka mangkel dak tekan takone idak-idak karo wani. Nek cara wani Idak-idak. karo sing gondrong. Wani nyidak-idak. Ora. Jarene mangkel. Cara wani lho. Jarene mau mangkel. Mangkel iki heeh. Terus apa kapakno? Nek wani tak idaki. Idak-idak apane? Ora nek. Sing kaya ngopo? Sing kaya ngopo? Iki muas. Sopo? Aku kudu kongkol Mas. Ngomong sopo? Iki. Aja gugang-gugang. Iki tenan lho yo. Mau edit to yo. Aku kok video yo. Sopo? Oh. Kowe aja tumbak cucukan. Aku ora lewat. Lho, Sopo? Sampean. Wah. gelem ora? Gusti, jadi jadi aku. Lah apa terus? Aku wani aku. Oh, dekne kok terus masang badan kaya wani-wani yo. Aku Kang. Wah, matur gonmu kuasa dibayar. Ngene kok kok utang nek ora. Aja mirang-mirangno. Oh, iki Kowe dikon macul. telung kesok, Mas. Telung kesuk. Ora dinae apa-apa. Lah maune rembugane. Kok kon macul ngono. Ya wis, wis rasa usah-usah imbalan utawa bebungahe. Oh. Lah aku kancan karo anak sing apik. Lah terus kancamu sing apik sing, aja mak-mak. Aja mak-mak. Ekor. Iya. Oh, ngerti ora? Oh, buta sepinjal ngerti biaya. Bocah sepinjal sing di. Lah sing di soalé sepira pinjale semono. Buta sepinjal ngerti biaya. Aku kan kok demek kursi lo jal pinjal. Bayar. Bocah cilik kuwi ora trimo lho. Dadi aja cepak-cepak sing mening-mening ngene iki. Duwe apa? Wis tak apa tak tambahi. Duwe apa, Dik? Duwe apa ayo? Apa? Duwe apa kok? Bacane budale jus jeruk. Wus, dispren iki kanca. Kok jus jeruk? Apa? Dispen iki apa nek le? Kanca. Lha kok yo ngono, dispen. Oh, lah kegawa jaman, basane werna-werna. Apa nek, Mas? Niki anu, suka pari suka. Nggih seneng-seneng. Seneng-seneng. Heeh. Yo alah. Iki enek anu daleme sesepuhe. Dadi Bapak Agus Rianto. Heeh. Biayine iki daleme kene iki sesepuhe Rangga Mustika. Kok aku iki wis kene iki jenengan tak omongi. Dadi iki sing wis apik. Kok bingosmu kok tengah kok. Nggih, niki kepareng supa pare supa seneng-seneng caos panglipur. Nggih, nyeneng-nyenengke warga masyarakat wonten ing padukuhan Simo Setunggal lan sak kiwa tengene. Nggih, niki kepareng Mangayu Bagyo kedengaken putrane kang sesilih Nak Mas Angga Parama Putra Samudra Ki Ngasto TNI. Dadi Pak Bentara kamu. Heeh. Ora bedil-bedilan kok ya piyaine iki gabtak semana apik. Sing ngene iki tulisan. Iki daleme kene iki derek mangayu. Besane teko ta? Iki ora besanan.
Oh, Kyai ini jengkar kondur, didongakake muga-muga nek tindak saka papan kene dumugi dalemipun tansah pinaringan tegur ayu wilijeng selamat. amin. Dene ya apik. Jare Muga-muga sing kagungan petangan enggal cair. Hus, lunas. Mas mulu kamu. Muga-muga sing pikantuk pacoban enggal waloya temain Jati ki wae yo. Jati waloya dongakno Pemain jati. temain jati. Pemain jati. Muga-muga sing kagungan pakat enggal mungkah pakate, munggah gajine murah kabeh keluarga minggahipun tangga ta. Balik. Muga-muga sing dodolan kulak murah adol Larang. laris. Aja dilarang-larangno mesakno. Balik. Muga-muga sing ana bangku pasinaon dadi putra sing soleh migunani keluarga minggahipun nusa bangsa tuwin Wis ora kowe wae. Lah kowe iku njunjungan ora pirsa. Kau didisik-disik. Ora dibisiki jenengan iki diwarai. Kaya gugu ora aku didisik. Oh dadi pinter. Dongakno dhewek. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga muga-muga rahayu sing bakul Rahayu kok bakul. sing do mulih mau iku rahayu. Oh nggih, leres. Kakulan kuwi murah do laris. Nggih, leres. Nek pengen entek gampang Mas. Apa? Tak entekne. Ning bayar ora? Kok entekno lho. Wah, sembrono. Mas Joko, dalam Monggo niki para-para ingkang sampun nutup nyuwun dipun jogetaken. nggih, ya dijogetan. Sing iki. Lah iya. Mas, Mas Doni. Dalam Sing iki Mas Doni. Dendi. Iki. Nggih. Oke, bariku iku. Wah, ngejatet diajali kabeh. Pripun sayangku? Suwantene lho. Ngopo kok betah ora? Apa wis sawetara? Anggonmu mangantu antu pun kakang diajeng. Wah, apik iki. Gagak karo rambute. Mas, Kalem. Tetel abane. Tek godrok to. Atek godrok. Wes. Yo, moro gage diajeng. heeh. Digandrung. Langgatono pun kakang diajeng. Aja kok selang gatono to. Yo gandrung sik. Ayo, manuto marang pun kakang diajeng. Umpamane candrane. Yai niki kaya Wah, kaya pun. Kaya mari ditem ora? Mau jeneng apa? iki lho. Iki candrane kaya Muat. Dewi Sekartaji ngene iki. Ngomong sliramu kuwi gelem karo aku. Apa wae panjalmu bakal pinangkan. Tenang. Apa wae Panjalmu bakal tak pinangkan. umpamane. Iki gandrung. Sumpah iki jangan terus, Mas. Kowe nang apa jantung? Yo, aku. Rame, sok. Aku kakangane Jonggrang. Waduh. Iki kakang. Kowe bisa nggayuh adikku. Apa sing tak dadakake? Oh, tadi kowe kan tadi kepalaku. Alam semikir apa ora? Ora bakal mundur paribasan tak ritmo. Oh, nek kowe lagi semikir, aku sing mundur. Tantang-tantangan kok gak mundur lho. Aku kakang
senengane jonggrang. Nek lakone aku tak pateni kok harus gawe jonggrang. Ora gampang. Ora gampang kowe. Oh, koncak dianyang kowe. Berarti kowe lamun ta iki? Perang koyo lamun. Ya paling ora ki nantang aku. Paling ora yang memperjuangkan ngono. Aku tak dueng kowe. Suwe ramangan wedhus. Kok wis ora mangan Pak Wedhus. Lah apa orang dimasak kira-kira Wong selon ebune. Ayo, suwen simbae nyanyi. Ya. apa lagi Ini apa? Nok lagune nok. apa lagi Dino lagune Dino. Iya, Jeng. Dino. Kenapa ini? Iki sing kepiye to? Yuk. Yo Dino gondal gandul. Beda. Bisa sandur. Wah, gua rusak. Ayo lu. Tresno iki dudu pengetahuan kabeh mau amarga kahanan sing tak jaluk amung kesabaran mugi Allah paring kasembatan yuk kanca-kanca ronggo mustika Dino kandulan ning ati tekane nyulayani janjine sehidup semati amung ana ing lati rasa sayangku sudah pergi tak menghiraukan aku lagi Dino kandulan ning ati